paripurna ungguling gending kebukira kinarya hamampak rawuhipun kadang pisan sutresna ing ngarsanipun sagung para pepundhen para pinisepuh aji sepuh ingkang satuhu dat pinundi linangkung keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutimin miwah Ibu Tati Widyati ingkang pidalem saking Padukuhan Kedung Ampel Tegarejo RT 16 RW 7 Kecamatan Bayat Klaten bersinar ingkang satuhu bagya mulya awet asmanipun ingkang hamengkugati keparengga prayogi lenggah kanthi mardu mardikaning panggalih sarta kawula nyuwun dipalilasa donga pangestu kepareng hangayai karya ingkang sinampiraken panjenenganipun Bapak Sarno sekalian Ibu Ngadiem kepareng hamurupaken paregian rikalenggan rahina punika kanthi pepayung puji rahayu sarta nyadong sih wilasaning Gusti ingkang Maha Paring murih kasembadan lekasing sedya mewah keluarga ageng bebrayan ageng pinaringan kamulyan kang sejati Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Kanthi linambaran trapsila ing budi nyadong duka mugi diagung ing pangaksama. Nuwun kawula nuwun. Konjo ing ngarsanipun sagung para pepundhen para pinisepuh aji sepuh ingkang pondok ing pamawas mewah keplasing panembah lebda ing pitutur ingkang satuhu dat pinundi sarta kinabekten wonten ngarasanipun barat parayogung pangemban mewah pangembating praja satriyan negari ingkang pirangka songsong agung pangayomaning para kawula dase ingkang sadu pantes nampi sagunging pakurmatan para alim, para ulama mewah para kiai ingkang ing rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi ingkang pinangka gegepenganing agesang mewah kiblating panembah mring Gusti ingkang Maha Paring ya Allah Subhanahu wa taala ingkang satuhu luhuring budi. Sumrambahipun konjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung swana putri ingkang satuhu kawula bekteni. Mandhapipun dhateng kadang werda muda jalu mewah pawestri ingkang tansah labu labet nawung kredaning kautaman ingkang satuhu kawula tresnani.
linangkung kunjuk wonten kersanipun keluarga ageng Bapa Sutimin mewah Ibu Tati Widyati mewah putra kulawangsa ingkang mijil saking Padukuhan Kedung Ampel Tegarrejo Mbayat Klaten bersinar ingkang satuhu bagya mulya Amit pasang paliman tabik tinebihna saking tulak manusiku dendaning Gusti ingkang akarya jagat cinaketakening karaharyan Awit kawula kumawantun nyigeg sarta gempil mewah nigas wacana anggen sami katemben ecoran sekeca imbal pangandikan Mboten ateges kawula ngirangi tata trap sila tuwin subasita sarta daksura ngersa jenengga sami mewah nilar kabudayan katimuran awit kawula cumantaka matur kanthi adeg Gawrat mundi dawuh keparengipun Bapa Sarna kaliyan Ibu kinenhang ngaturaken menggawrut reroncen sarta racaning upacara bagian prasaja ing ari kalenggan puniki. Wonten ing ari kalenggan punika panjenenganipun Bapa Sarna kaliyan Ibu ngadiem. Netepi darmaning sepuh miwa suta margya siwang rakit cekar cempaka mulya. Mula krameaken putra pawestrinipun ingkang sesilih pun Diahayu Rohmaningsih ingkang sampun kepareng jinatu krami kalih satunggaling priya putra jalu saking panjenenganipun Bapa Sutimin mewah Ibu Tati Widyati ingkang sesilih pun Bagus Wahyu Setiawan Wondene icap kabul kelampan nujuari minggu legi surya kaping 8 warsa 2000 langkung kirang langkung wanci tabuh 7 mapan wonten ing Padukuhan Nengahan RT setunggal RW sekawan awit rahmat sarta barokahipun Allah sadonga pangestu saking sagung para pepundhen ijab kabul kelampan kanthi manggih rayi wilujeng tebih nir ing sambikala kawis tingalus dumugi wahyane mangsa kala ari wancing kang pilih saking kang amengku gati keparenga kawula ambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha kepareng ngaturaken menggawrut reroncen sarta racaning upacara bagian ingkang genelar panjenenganipun Bapa Sarna kaliyan Ibu namung saderengipun kunjuk wonten ngersa jengandika sami jumbuh kalian kuncaran Nusantara ingkang linambaran agunging Pancasila sarta kambanika prasetya Pancakarsa Bhinneka Tunggal Ika Loncengan sami kepareng kawula dherekaken manungkung pujasta pujastuti ngunjukaken raos puja puji masyukur alhamdulillahirabbil alamin awit rahmat sarta barokahipun Allah ingkang sampun karmentaken dhateng kita sami katitih wonten ing rikala dangan injang tungkap siang punika jengandika sami dalasan kula taksih dipun keparengaken kempal manunggal silaturahim wonten pat pidalemipun Bapa Sarna kanthi manggih rayi wilujeng tebih nir ing sambikala boten katalumpen salam tuwin selawat mugi tansah kunjuk wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng para keluarga sahabat meh pendherepun ingkang tansah istiqomah wonten sunah-sunahipun insyaallah kalebet jengandika sami dalasan kawula kalebet ewanipun benjang wonten dinten yaumul kiamah pinaringan syafaatipun keparenga daya-daya kawula ngaturaken menggawrut reroncen sarta racaning upacara bagian prasaja ing ari kalenggan punika menggah gatra wacana ingkang angka sepisanuning Gatura Sapala Purwaka
Parandini Gatra Wacana ingkang angka dwi pamboyonge Sekar Cempaka mulya saking Panti Busana keparang lumaraping ngersa jengandika sami lenggah wonten Dampar Sri Nenggo. Parandini Gatra Wacana ingkang angka katri pasrah panampi saking paran para ingkang sampun piniji. Parandini Gatra Wacana ingkang angka catur pamboyonge Sri Sangat Maja temanten jalu saking Wisma Palerman kepareng kandhek sawetawis wonten sangajenge Wisma Badrayasa saperlu ngadani upacara panggih mewah dawuh. Wondene Gatra Wacana ingkang angka panca panjenenganipun Bapa Sarna sekalian Ibu kepareng marak sowan ngabdi antara ngersa jengandika sami. Saperlu manem Brama ngaturaken pambagya arja wilujeng. Ngiras pantes ngaturaken panuwun kunjuk ing ngersanipun para tamu kakung Suwana Putri. Wondene Gatra Wacana ingkang angka 6 petiting upacara utawi paripurnaning paregyan prasaja ing ari kalenggan punika. Ing samangke pratandha cetha paripurna mbok bilih Sri Atmaja temanten sarimbit sampun jinengkaraken saking kursi pinajang lumarat wonten sangajenging Wisma Badrayasa. Saperlu tangkepasta ndherekaken sugeng kondur ngiras pantes nyuwun tambahing berkah pangestu. Mugi anggen nyanggep yur lelumban wonten samudraning bebrayan agung sageta bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Sagung para pundhen para pinisepuh semanten lan mekaten menggahurut reroncen sarta rajaning upacara paregyan prasaja ingkang ginelar panjenenganipun Bapa Sarna sekalian Ibu wonten ing ari kalenggan punika. Ing samangke saparipurnanipun ladrang santi mulya daya-daya lumawis ngadicara katuraken kunjuk ing ngersanipun para tamu. Nuwun matur nuwun. Ngersanipun sagung para pundhen para pinisepuh ajeng sepuh sumrawipun para tamu kakung saputri keparenga kawula daya-daya ngancaken lumawis ing Gatra Wacana ingkang konsepisan ninggih atur sapala purwaka. Namung konco ing ngersanipun para pundhen mewah para tamu ingkang ngrasu agami Islam sumangga kawula dherekaken ngaturaken lapal basmalah. Parandini ingkang raso agami sanes kawula sumanggaken anut kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga purwaka kita awiti kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Paripurna atur sapala purwaka. Mugi kanthi nyebat asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Lumadining paregyan kang ginelar panjenenganipun Bapa Sarna sekalian Ibu. Wiwit purwa madya dumugi wusananipun tansah manggih suka rahayu wilujeng tebih nderek ing sambikala. Allahumma amin. Kanca ing ngersanipun Ibu Juru Rias. Mbok bilih Sri Atmaja temanten putri anggenipun ngagem busana. Mulas wadana sampun paripurna. Keparenga daya-daya njengkaraken saking Panti Busana lumarap manjing wonten salebeting sasana pahargyan. Sepindah malih kunjuk wonten ngarsanipun Ibu Juru Rias. Mbok bilih sangat maja temanten putri anggen nyong agem busana milah mulas wadana sampun paripurna. Keparenga daya-daya jinengkaraken saking Panti Busana kepareng lumarap manjing wonten salebeting sasana pahargyan.
Kawis tinggal saking ketebian ana cahya mencorong tejane lah punika tong kang denunggar-unggaring pawiyahan rawuhe sangat mojo temanten sarimbit lamun to cinandra samargi-margi tansah tunduk sekar kang hamawa teja candrane. Katinggal saking katebian ana cahya mancorong lah punika to tejane ingkang denunggar-unggaring pawiyahan ana kandha mangambar arung katiping samirana manda konggas gandane angebeki jroning sasana wiwaha kawis tinggal prataning Sang Sekar Cempaka Mulya kang wis wijil saking tepas wangi tepas ingkang mengku werdi wangi wis ngarani wijil saking Panti Busana kepareng lumaraping ngersa jengandika sami lenggah wonten madyaning Dampar Srinengga dasari sangat mojo temanten sarimbit renengga ing busana kang sarwa retna tinaretes benang sutya tan mantra-mantra kenya kang mijil saking salengking hadaka lamun to cinandra pindaning madonaning kayuwangan jonggring saloka Dyahayu Batari Supraba kang neja antah laju nggih waksana kawis tingal wis dumugi sangajenging kursi nengga Cukatreng nginas bapa sarnos kalan ibu nggih nyomraptaken risangat mojo temanten putri kawis tingal wis dumugi unggyanyo kang tinuju daya-daya sang ibu pangabdi busana arsa anglenggaken sangat mojo temanten putri wonten madyaning Dampar Sri Panganti lulus Raharja pambayanging Sekar Cempaka Mulya kawis tingal wis lenggah wonten madyaning Dampar Srinengga lamun to Cinandra sajak nguciwat jroning wardayan tumudha tumaruna ingkang kinarya gagantilaning nala kang lagi labuh labet marang nusa kalawan bangsa ing kersanipun sagung para pundhen para pinisepuh paripurna pambayonge Sekar Cempaka Mulya daya-daya kita lajengaken lumawis ing adicara rumentaing sabda pangandikan saking penyanipun Bapak Sutimin mewah Ibu Tati Wijayadi ingkang pidalem saking Padukuhan Kedung Ampel Tegarreja Bayat Kladen bersinar namung kunjuk wonten ngersanipun Bapak ingkang pinangka pangarsaning lampah cundhakaning cara ingkang winantu pakurmatan kadang kula sepuh panjenenganipun Raka Mas Sutarmin. Mbok bilih sampun samekta ing samukawisipun mugi kepareng daya-daya jumeneng saking kursi palenggahan lumawis dumateng sasana wara ingkang sampun cumawis. Murih kasembadaning sedya wekdal miwah sasana Pandayawara kawula aturaken sak cekapipun. Nuwun sumangga.
Matur nuwun dumateng Katang pengendali para ingkang sampun kepareng maringi wekdal dumateng diri pribadi kawula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'. Wonten ngarsanipun para pepundhen pini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kinabekten. Wonten ngarsanipun para tamu kakung mewah putri ingkang dahat pinundi. Wonten ngarsanipun para manggalaning praja satriyane nagari ingkang tansah dados pandam pantoming kawula tasih ingkang tansah kinurmatan mliginipun panjenenganipun Bapa Sarno Ibu Ngadiem ing Padukuhan Nengahan, Desa Nengahan, Kecamatan Bayat, Laladen, Kabupaten Klaten ingkang tansah kawula hormati. Boten kata lumpen ugi dumateng para kridaning muda tumaruna ingkang tansah kawula tresnani khususipun wonten ing Laladan Nengahan, Desa Nengahan, Kecamatan Bayat ingkang tansah kawula tresnani. Inggih auratmu didhawuh saking panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tati Wijiyati ingkang saking Kidalem Dukuh Kedung Ampel Kulon RT 16 RW 7 Laladan Desa Tegarjo Kecamatan Bayat. Kula minangka suliraga supados ngaturaken menggah wosing gatos anggenipun marak sowan wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sarno Ibu Ngadiem wonten ing Nengahan menika. Namung saderengipun kula nglajengaken anggen kula matur langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken panuwun syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring kanugrahan dhateng kula dalasan panjenengan sami sahingga wonten ing enjang siang menika kula panjenengan sami tasih dipun keparengaken dening Allah Subhanahu wa taala saged makempal silaturahim wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Sarno Ibu Ngadiem ing riki tansah manggih wilujeng mboten wonten aral setunggal menapa. Saestu mugi-mugi kawilujengan katentreman karaharjan tansah rumentah dhateng sarandu kita ngantos ing saklajengipun. Allahumma amin. Para pepundhen pini sepuh, para tamu kakung mewah putri ingkang dahat pinundi mirunggan khususon panjenenganipun Bapa Sarno Ibu Ngadiem sekeluarga ing mriki. Kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Sutimin Ibu Tati Wijiyanti sepisan ngaturaken salam taklim kunjuk dhateng keluarga mriki kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan karaten katentreman tansah rumentah dhateng kula dalasan panjenengan sami ngantos ing salajengipun. Allahumma amin. Jangkep ingkang kalih kula mriki minangkani supados matur wonten ing panjenengan khususipun panjenenganipun Bapak Sarno Ibu Ngadiem mbok bilih nalika wedal ingkang sampun ketengker panjenengan sekeluarga kali panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tati sekeluarga anggenipun sami pirembakan ingkang baken badhe ngempalaken balung apisah ndoninggi panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tati Wijiyadi kagungan putra kakung asesilih Bagus Wahyu Setiawan kepingin dipun jatuh keramaaken kalian panjenenganipun putra putri nipun panjenenganipun Bapak Sarno Ibu Ngadiem wonten enengan mriki ingkang sesilih Roro Rohmaningsih inggih sedaya pirembakan sampun makempal nyawiji sampun gathuk ing samukawisipun pramila wonten ing enjang siang menika kula supados ngudari tangsuling parembakan nalika semanten pramila kanthem mekaten kula mriki sepisan ngaturaken syarat sarana jejang keping palakrama ingkang salajengipun mbok bilih syarat sarana ing mriki boten saged kula aturaken setunggal mbaka sawiji nanging saged kita ringkes kanthi atur ngaturaken buga wasana menapa dene arta atur ingkang salajengipun mbok bilih ngaturaken buga mboten saged kula aturaken wonten ing kala wau kula mbeta saking panjenenganipun Bapak Sutimin ingkang arupi sekedhik wos lan sak pirantosipun jangkep pramila kanthi mekaten sedaya ingkang sampun kawula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Sarno Ibu Ngadiem ing mriki imangke kula suwun nampi kanthi lega-legawaning penggalih. Lajeng ingkang kalih ngaturaken busana manten putri sak pengadeg sak wontenipun. Mangke kula suwun nampi kanthi suka pirenaning penggalih. Lajeng kala wau dipun kanteni amplop cacah 3 tentu kewala mangke isinipun mbok menawi arta namung kula pitados namung tipis-tipis mbok menawi mangke mboten saged ndamel suka pirenaning penggalih panjenenganipun Bapak Sarno Ibu Ngadiem ing mriki kula minangka sulih raga saking panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tati Wijiyadi estu nyuwun pangapunten. Mbok bilih amplop ingkang pisan ingkang arupi urun serakah. Mugi-mugi kanthi penyuwunan namung adapur mbantu bot repotipun panjenenganipun Bapak Sarno Ibu Ngadiem anggenipun ngadani mahargya siwi miwaha suta wonten ing enjang siang menika mangke saged lumampah kanthi wilujeng nirbaya nirsambikala. Lajeng ingkang kalih arta saksi. Lajeng ingkang ketiga arta palagura. Sepindah malih mbok bilih mangke isinipun boten murwat kula pinangka sulih raganipun estu nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Lajeng ingkang kalih,
Wonten ing enjang menika keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tatik Wijayati ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Hawit duk nalika wedal kala wau kira langkung jam 7 enjang. Panjenenganipun risang temanten kekalih. Sampun kaijab kabulaken wonten ing papan menika wiwitan ngantos paripurnanipun. Saking urusan agama Kecamatan Bayat kanthi lumampah wilujeng indir sambikala pramila kanthi mekaten kula pinangka sulih raga keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tatik Wijayati ingkang saking Dukuh Kedung Ampel RT 16 Kedung Ampel Kulon RT 16 Laladan Tegarjo Bayat namung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Lajeng ingkang katiga wonten ing enjang menika ngiras pantes njenengi anggenipun miwaha suta mahargya siwi mangke njumbuhaken kalian adat widana ingkang sampun lumampah wonten ing padukuhan Nengahan, Desa Nengahan, Kecamatan Bayat namung sedaya samukawis kula keluarga ageng namung mugi-mugi lampahe adicara menika saged lumampah kanthi wilujeng. Parandene atur ingkang angka sekawan mbok bilih ing mangki dinten Senen Pahing Surya kaping 9 Juni 2019 kira langkung wanci tabuh 12 siang. Mangke risang temanten kekalih kasuwun dipun sowanaken dhateng sodongipun panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tatik Wijayanti wonten ing padukuhan Kedung Ampel RT 16 Desa Tegarjo Kecamatan Bayat. Mbok bilih mekaten atur saking kula minangkane atur saking panjenenganipun keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tatik Wijayanti saestu anggen kula matur wonten kersa panjenengan sami langkung-langkung para tamu kakung mewah putri ingkang dhat pinundi mirunggan dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sarno Ibu Ngadiem ing mriki kathah lepat ing samukawisipun kula ndodho kiranging seserepan kiranging pangertosan babakan parama sastra ingkang lumampah wonten ing Pulo Jawa menika tentu kewala kathah kirangipun pramila kanthi mekaten kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Parandene atur ingkang wekasan mbok bilih mangke anggenipun mahargya suta miwaha siwi pahargyan wonten ing enjang siang menika sampun paripurna kula sak rombongan saking panjenenganipun Bapak Sutimin Ibu Tatik Wijayati sak rombongan mangke nyuwun pamit badhe medal pasilan namung nyuwun donga pamuji panjenengan mugi-mugi lampah kula saking mriki ngantos dumugi cumandhak kula piyambak-piyambak mangke tansah manggiya wilujeng mboten wonten aral setunggal menapa. Kosok wangsulipun mangke sak tengkeripun kula medal saking mriki keluarga mriki tansah manggiya wilujeng mboten wonten rubeda menapa-menapa. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken wedal sawetahipun kawula aturaken dumateng kadang pengendali wara wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.